Infone esuk iki piye bola? Dudut sik bola. Iki wacane arep mendung bola. Wae nandur mbako bola. Sing do arep nandur mbako ben seneng ya bola ya. Mbakone urip nak ning udan sik iki. Dengaren men iki bola. Udan sik mesti ngolak panas ya. Wis do ngopi urung bola iki? Wis do ngopi urung? Iki mau aku ngopi sedelo. Ngopi sithik. Bar kuwi lah ngombe teh sik bola. Edan harian terus-terusan ngopi edan. Wis mubengi kemanikan. Kemanikan tenan bola. Nara dilongis modar. Modar rusak. Iki kudune ganti anu bola. Ngerangkep gawean sik bola iki. Nah orang ngerangkep gawean wis mumet. Golek ditangel ya bola ya. Edan. Ayo bola sing bisnis yang menjanjikan iki ya. Tak melu-melu bola.